Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan tansah saged nyaosaken atur panuwun puji syukur ing ngarsa dalem Gusti awit sedaya berkah ingkang sampun kula panjenengan tampi. Wonten ing gesang menika jejering umat ingkang pitados ing Gusti lan anggenipun lumampah nggih winengku ing sih lan katresnan dalem, kula panjenengan ngakeni bilih anggenipun lelana ing alam gesang menika tansah tinuntun dening Gusti piyambak kanthi nugraha lan berkah ingkang tansah dipun luberaken. Rasa atur panuwun ingkang kaunjukaken ing ngarsa dalem Gusti menika sampun sak lumrahe lan sak prayogine. Ananging wonten ing gesang menika nggih kadangkala kula panjenengan ngraosaken awrating gesang saengga anggenipun badhe ngaturaken puji syukur atur panuwun ing ngarsa dalem Gusti sok-sok ya lali. Kepara yen gesang keraos sansaya awrat lan boten saged bertahan, kula panjenengan nyuwun ing ngarsa dalem Gusti, ananging keraos Gusti mendel kemawon awake dhewe terus kuciwa, awake dhewe terus sansaya nglokro lan wiwit boten pitados dumateng Gusti ingkang mengku kula panjenengan sami. Mila lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng kula panjenengan rikala Gusti Yesus paring pasemon dumateng para pinituaning bangsa Yahudi sing kados-kados ya ora nduweni rasa atur panuwun padahal gesangipun menika ya winengku dening Gusti piyambak lan kepara awit saking kamiran dalem Gusti sampun nampi lubering berkah ingkang tirah-tirah. Ananging merga berkah ingkang dipun tampi mbok menawi ora dirasake, ora disadari, tiyang lajeng langkung milih nuntut ing ngarsa dalem Gusti. Mugi-mugi mangsa prapaskah menika dayani kula panjenengan anggenipun ngraos-ngraosaken kados pundi gesang kula panjenengan menika nggih tansah diluberi berkah lan nugraha saengga kula panjenengan saged nglampahi gesang ngantos titiwanci dinten menika. Lan atur panuwun kula panjenengan sansaya sampurna yen diriyayakake wonten ing Ekaristi, puncak lan sumbering iman kapitadosan kula panjenengan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 21 ayat 3 ngantos dumugi 51 kalajengaken ayat 51 gangsal ngantos dumugi 51. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para imam kepala lan pinituaning bangsa mangkene, "Rungokna pasemon iki.
Ana wong yasa kebon anggur, dipageri tembok, diwenehi papan pameresan lan diedeki menara. Kebon mau nuli disewakake wong tani, banjur ditinggal lunga adoh menyang tanah monco. Bareng wis tekan mangsane panen, wong mau kongkonan abdi-abdine dikon njaluk pantumane. Nanging abdi-abdine malah dicekel dening sing padha nggarap. Ana sing digebuki, ana sing dipateni, ana sing dibenturi watu. Wong mau isih kongkonan abdi liya maneh sing luwih akeh, nanging ya padha wae panampane. Wekasane anake dhewe sing dikongkon, pangunantikane karo anakku mestine padha iring. Nanging para penggarap mau bareng weruh anake malah padha ajak-ajakan, iki rak warise, mula ayo padha dipateni wae, mengko warisane tiba aku kowe. Anake sing duwe kebon nuli dicekel, dilarak menyang ing sak njaban kebon lan dipateni. Lah yen sing duwe kebon teka dhewe, bakal dikapakake sing padha nggarap. Wangsulane wong-wong, tiang-tiang duraka menika temtu dipun sirnakaken lan kebonipun lajeng dipun garapaken tiang sanes ingkang badhe masrahaken wulu wedal ing sak mestinipun. Gusti Yesus banjur paring pangandika, apa kowe durung tau maca ana ing kitab mangkene? Watu kang dibuang para tukang ya iku sing dadi watu tetindhih. Ya mangkono iku pangeran anggene makarya tumrap kita mula nggumunake. Mula aku kandha marang kowe, kratoning Allah bakal dijabel saka ing kowe lan bakal diparingake marang bangsa kang ngetokake kasil apa mestine. Nalika para imam kepala lan para parisi ngrungu pasemon-pasemon dalem, padha ngerti yen sing dikersakake Gusti ya wong-wong mau dhewe. Mula padha ngarah arep nyekel Gusti, nanging wedi marang wong akeh awit Gusti Yesus dianggep nabi. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik pasemon ingkang dipun paringaken Gusti dumateng para imam kepala lan pinituaning bangsa Yahudi menika kalebet sindiran. Janipun ingkang dipun kersakaken Gusti ya wong-wong Parisi, imam-imam kepala lan pinituaning bangsa Yahudi piyambak sing pranyata kados sing pasemon sampun diparingi kebon anggur lan sedaya sranane ya wis dicepake, ora ngetokake kasil apa mestine. Kados sing dusun-dusun nggih jaman rumiyin menika wonten sing jenenge nggaduh, mbuh nggaduh tegalan, sawah utawa satu kewan, mbuh wedhus utawi sapi, terus mengko ana hasile paruan gumantung kesepakatan. Lan kula panjenengan saged mbayangake yen sing gaduh kuwi pranyata ora nyaosaken hasil, mbuh panenan utawi anake kewan sing digaduh utawi ya diwujudake dhuwit, mesti ya dadi perkara. Kadangkala lak mekaten nek niate sing gaduh kuwi ora apik, kadangkala kan terus alasane wedhuse mati umpamane yen sing digaduh kuwi wedhus, utawi yen digaduh kuwi sawah ya panenane pangan wereng lan sapanunggalane. Awit niate menika ora gelem nyaosaken apa sing dadi bagiane sing duwe lemah utawi sing duwe kebon, sing duwe sawah, sing duwe kewan gaduhan. Wonten ing mangsa prapaskah menika kula panjenengan sampun diparingi maneka warni
saengga kula panjenengan nggih saged lumampah wonten ing gesang menika, ya kesehatan, kekuatan, pangayoman lan sedaya nugraha ingkang ndadosaken kula panjenengan saged tumindak menapa kemawon, saged tindak-tindak ing pundi kemawon, saged makarya miterat menapa sing dadi idam-idaman kula panjenengan. Ha menika nek boten merga Gusti sing maringi kados kebon anggur sak uba rampene wis dicawisake, awake dhewe ra bisa makarya, awake dhewe ra bisa lelono ing alam donya. Mila sampun sakmestine saprayogine yen awake dhewe nggih caos hasil dipisungsungake marang Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.